Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sehat sedaya nggih. Matur suwun kunjuk dumateng panitia, ugi warga Pataan dan sekitarnya kang sampun ngundang kula kalih Cak Tawar niki. Luar biasa malam hari ini barokahing Gusti niki wau rada ongkep akhir disiram titik alhamdulillah. Jan niki wau ndugi mriki wau rada napa sonten wau niku. Mlebet teng mriki mlebet alas wong jenenge wong gak tau teng alas nggih. Ningali ana cemlorot kula pikir polong. Lho tengah sawah kelop tambah idek kula pikir polong. Kula meneng mawon kula entosi. Tambah suwe tambah cedhek tuas kula maca sing mboten karu-karuan. Barang idek tibae wong nyeluk kodhok. Cemlorot akeh wong nyeluk kodhok nang kene. Ngidung riyen nggih? Nggih. Telu sak dira telu. Jenengku iki Cak Rasa, aku asli arek Sidoarjo. Matur nuwun kabeh para warga, mugi-mugi sehat sedaya. Amin Allahumma. Wis bagus nek kadung seneng kaya ngono. Sego jagung iwakmu jair nek sing ngedung calon DPR. Pinara ingkang sekeca mirengaken kidungan kula. Hari jadi desa iki kajate ngira sedekah bumi iku ya ate adat lan budayane mula kudu dijaga lestarine. Mula matur nuwun kabeh kepala dusune sing sampun ngundang kula kalih Cak Tawar dadi ibu rahane. Muga-muga barokah amalan ibadahe pikantuk berkah saking
Santoso iku ketua panitiane dasar seneng amal lan berbuat seneng nyantuni anak yatim iku hobine mula ayo padha didongakno panjang lan nek Pak Subakri iki kadese seneng karo wong cilik iku seneng bertanggung jawab iku motone gak seneng korupsi iku lalu aku dadi seniman cak ancen wis duwe niat mergo tak rasakno aku duwe bakat mula tak belajar sampai sekolahku tamat cita-citaku iso dadi pejabat tapi kenyataane aku dadi dagelan nyambut gawe ngene ae iso tak sandang lan tak pangan nek oleh duwe akeh gak kenek gawe hambur-hamburan tapi kudu ditabung gawe masa depan nek wayah ketiga akeh tanggapan mula dhuwitku akeh sak pirang-pirang tapi nek pas wayah rendeng-rendengan sepi tanggapan aku nang mlungker kaya karangan nyuwun sewu luar biasa panitia malam hari niki kabeh ditata najan kaya napa niki luar biasa semangatnya membara tapi nyuwun sewu suguhane ya wis apik wong teko dipapak panganan maeman minuman semua tersedia ngopi disiapno nggone sayang mek setunggal tok Pak nyuwun sewu Pak panitia gak ono jedinge Pak Masya Allah Pak, jenenge niku wau kula kepingin pipis jenenge wong kebelet niku ya napa sih? Tola-tole gak ono nggone pipis. Akhire kula wau teng mriku teng barong-barongan mriku. Katene mulai wayahe tola-tole akeh wong wedok-wedok. Nyuwun sewu teng mriki wedok-wedok niku nglumpuk. Lah kok sawane ndelok kula isin, Pak. Akhire timbangane ketok wong, kula pipis nyuwun sewu kali ndodok. Barang ndodok, Pak. Kula getno ae mak celekit. Kula pikir napa? Aduh, apa iki? HP kula pundhut, kula sentolopi. Lah kok mantun babatane damen niku lho, Pak. Nyocok koyoke pucuke ana gosonge titik niku. Mboten masalah. Sementing malam hari niki hiburan lancar sampai purno. Amin. Nggih, amin. Ayo Cak, mlaku-mlaku Cak.
ngene iki lho jila-juli. Dipangan esuk ya enak. Awan ya enak. Sore ya enak. Apa maneh dipangan parak-parak esuk. Dirungono tambah suwi tambah enak. Iki mang wis tak rantai kok ya ucul. Aku golek nggon nguyu kok. Kon yo golek nggon nguyu. Wah, kabeh nguyu bingung aku sangu obat. Heh? Sangu obat. Nguyu kok sangu obat? Aku kok Obat apa? mari tak oyono tak obat abitno. Lambemu iku ya gak obat. Kenapa kok mingkup ae lho? Heh? Mbok nang kene iki yo sing cerah ngono. Gak cerai apa wong mari dikei dhuwit Pak Bakri kok ditempel aku. Lho, ditempel piro, Wan? Tempel plaster cangkemku. Kate dangdutan. Heeh. Melok ta? Ya kepingin cak. Dangdutan apa nyanyi? Ayo, Dangdutan sik kon. dangdutan sih. Ayo. Ayo Gus. Kon pian tak dalang kondang Tanggapaku sak pirang-pirang mulo kayamu gak karu-karuan dikawal ngalor ngidul aku koyo juragan. tapi saiki jare kon beterhaluan Aku saiki buka peradangan ketoke hasile rodok lumayan kena tak tangan kelawan tak sandang. tapi kon soge kendel Aku ingin nang Malang aku nebas apel. duwekmu akeh mbok tumpuk kandel Seminggu duwe entek tak gawe mangku purel. mangku purel gak ono salahe Apa maneh nek cethuk tobate? apa maneh gelem mule nang omahe Tak rabi seminggu purel kari mateke. lah nek matek wardi kubur ae Ape tak kubur gak ono ragate. utang-utang no karo tangga tanggane Awakmu gak sagopok engko tak gorengi ae. purel digoreng ya apa rasane Purel nek digoreng ya gurih rasane. apa engko gak ono efeke Nek gak cocok iso nyonyor cangkeme. ndak nek nyonyor bar gawanen nang dokter Aku nek ro jarum suntik awakku ngejer. muntalo obat utawa ngombe puyer Timbang ngombe puyer luwung ngombe purel. ngombe Mbak kon iku hop ngombe purel sampe tak ombe kon iku. Saking kentekan obat. iya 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 Aku nek ndelok masyarakat kene ndelok pataan masyarakat Pataan. bang sekitarnya Nah, iki kepala dusune Pak Suraji. sing pataan Sinten? Lah iku mah lah iya bener kok. Suraji Aku lu ngomong apa? Lah iya iku mang lah apa Pak Suraji. Pak Suraji iki kepala dusun nang kene Kepala desae Bapak Bakri Nur Subakri Cahyo Cahyo Utomo. Utomo Asma Kinaryo Jopo. Su iku apik, Bakri ku wong bakti. iya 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 iya
amanah. Amanah ya. Cahya iku Sinar. Sinar. Hmm. Utama iku apik. Jenengmu iku rasa. Apa so? Apa? Rasa. Ro iku mambu, so iku telek. Kon iku mambu telek. Jenengku Tawar Gonzales Ijab Kabul. Artinya apa? Tawar wis gak makan apa-apa. Gonzales iku bapakku, Iya. Ijab Kabul iku kesepakatan berdua. Rungokno. Anu artine Ya dhewe-dhewe. iya mangkane. Heeh, nek sak ngertiku ngene war, Ya nyuwun apa? sewu. Sak ngertiku nek wong Jawa. Heh. Iki biyen zaman-zaman keraton kerajaan biyen. Ya iya. Iku nek kepingin anake dadi wong pangkat, iku jenenge mesti diembel-embeli karo jeneng kewan. Ada unsur hewan. Contone kaya pate Gajah Mada. Ana gajahe mula dadi wong pangkat, dadi wong berwibawa. Hayam Wuruk dadi ratu. Sisinga Mangaraja. Mangkane kon kepingin terkenal so. Ya. Ana unsur hewan. Nah, iya sing cocok. Kethek Surasa. Entak Ana bacok. unsur hewane. Iso. Kan ada unsur hewannya. Ya khusus hewan ya sing apik titik ngono lho, Nah, Pak. iki masyarakat wis apik. Heeh. Sing ibu-ibu pakai jilbab. Ya. Pasuryane cemorot, Ndudune wong kene iki. aurae cemlorot. Heeh. Cocok karo pakulitane. Pancene wong padhaan sak sekitarnya kok. Lah bojoku gae. Bojomu apa? Raine coklat, nggae jilbab ijo. Heeh. Tak delok kaya gendeng lumuten. Aku iso neki kaya. Heran aku. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Wong lanang ini minangka presidene rumah tangga. Tanggung jawab wong lanang. Tanggung jawab aja dilokno tok bojo salah dilokno gawe kopi kurang lagi dicelatu. Kapan enake Tak bojomu? deloki biyen mak embi gak tau maca bismillah. Nah, Besul koyo mbadok koyo jaranan iki lho bojoku. tanggung jawab kok. Tak tekakno ustazah Heeh. privat les setahun. Apa? Mbok tekakno ustazah gaya apa? Privat les. Apa? Privat les. Apa lu? Privat. Kok Ayo. Privat. Wong jadi gak untung medik ya kono. Ya. Setahun khatam Quran. Alhamdulillah. Ya, Saiki Saiki hasilnya? kono nek kate mangan koyo wong duwe gawe qiraat. Ya apa? Bismillahirrahmanirrahim. Lu. Bojomu. Bojoku. Bareng maem klutik-klutik segone entek lah tak maca sadaqallahul adzim. Aduh gagal paham. Paham. Aku turu diwacakno Yasin kok. Nyawaku iso embut-embut. Nyengkakno iki. Iya. Lho, Makane iki bentuk silaturahim. oh ya. Man ahabba an yubsatalahu fi rizqihi wa yunsa'alahu fi asarihi falyasir rahima. Lu. Nduk. Artinya apa, Wan? Mbuh. Kon tak Tak jotos awurai. geblak kon kok. Wong iso nggelar kudu iso nggolong. Man sapa sapane wong gelem silaturahim andang sono. Ya. Bakal dicembano rezekine dipandangno umure. Amin. Sapa medhot silaturahim Kanjeng Nabi dawuh, Iya, Bu. la yadkhulul jannata qati'ur rahim, gak bakal munggah swarga wong sing medhot silaturahim. Rukokno jancuk. Lho Kon mari api-api. Mari api-api tak rungono kok iso. Lho jancuk aja dianggep elek. Kok ndi jancuk iku ya elek, War. Cara Arabe daksu. Oh, Nyegah barang sing elek, cara kreatife jantan, cakep, ulet dan kreatif disingkat jancuk. Ngono lho. padahal bengi iki panitiae kreatif-kreatif lho, War. Jancuk kabeh panitia iki. Warga desane kene iku yo kreatif kabeh lho. Jancuan wargae. Kok tambah jero sih, War? Jantan cakep, kreatif, ulet, anti narkoba. Tepuk tangan untuk masyarakat sini. Lho ya apa kon iki? Cangkeme dagelan yo kancane mbok. Yo ngene wong carane golek pangan so. Ya apa iki kon? Yo, kok lak wong Islam. Heeh. Nang kene iki
dulur-dulur Islam nang kene kabeh iki nang bengi iki nang kene ndelok awak dhewe. Kon Islam iku temen ta kon. Lho ya apa kon saking Islamku dodoku tak tatuh masjid. Dodomu? Iya, Kon tatuh masjid. Lu. Cek eling aku aduh elek aku biyen rek. Oh, gawe pengiling. Supaya nek awakmu tumindak elek iso ana sing nyegah. Eling nyegah. Iya. Terus masjid iku ana lho, Bar. Ana pirantine lho. Apa pirantine? Mesti ana kentongan utawa beduk. Mboten kuwi tak tato beduk. Masjid beduk. Ana masjide ana beduke. Beduke lengkap. Tapi ana sing kurang sitok. Apa? Lah tabuhe beduk kudu ana, War. Wis gak usah tak tato glantong dhewe. Jomongi kok. Ya. Aku takok ambek awakmu. Awakmu wong Islam. Iya. Nek ana tandha Allahu Akbar. Nek kanggone wong Islam. Ojo sampai telat, langsung cepet-cepet budal sembayang. Nang masjid. Loh, iya. Gak ditampa salatmu. Loh, justru wong nek krungu adzan iki nek nyegah-nyegah iki malah gak apik, War. Batal salatmu. Kok iso batal? Kudu dhisik, Cak. Langsung nang masjid ya nek gak sikilmu kena telek. Berarti insanu makhluk kotok wanisian wong iku kedunungan luput lan lali. Iya. Berarti nek krungu adzan Kudu kudu dhisik budal nang masjid. berarti gak ketompo salatmu. Gak ketompone nggo ndi? Wis gak ketompo nek krungu adzan langsung wudu Nang masjid. Oh iya nek gak sikilmu kecepet telek. Ha iya. Kudune. Krungu adzan adus dhisik. Adus diresiki kabeh baru wudu terus sembayang. Waduh ditolak tambah disini-sini wong kampung kon. Lho, lah wong bersih kok. Adus yo katokan tak kon adus nang masjid gandal-gandul. Gak katokan sik. Berarti katok. Katok. Berarti mari krungu, adus terus katokan baru wudu nang masjid. Lah aku biyen kan mondok. Iya. Koncoku budal nang Tebu Ireng arek 6. Aku kari nok tebu tebangan yo ngene iki. Kan kok kaya sogolan. Ya. Lah aku kan kepin rabi. Yai kula kepin rabi. Bener War. Wajib. Rabi anak kon gak duwe untu golek bojo sing untune gengsul. Maksude ku apa? Untune sing gengsul. Dadi ndolek bojo wong wedok sing untune Gengsul untune. terus Gawe apa iki? Dadan nang omah. Iya. Tak rabi pengulu bareng dibuka sak cangkem gengsul kabeh. Aku ngene yai niki mboten gengsul iki merongos. Nyeluk aku gak iso emas. ya apa? Has. Kegandel. Mula gak kaya ular-ulare wong Jawa biyen, Pak. Ya apa? Ndolek bojo iku nak wasna andeng-andenge. Nah, Aja dirabi wong nek duwe andeng-andeng nang pinggir mripat. artine Gampang sedeng, gampang plirak-plirik karo wong lanang liya. ha iya. Apa maneh duwe bojo wong sing duwe andeng-andeng nang lambe. Tegese Gak iso tenang kon diclathu terus oleh blonjo akeh ya diclathu titik ya diclathu apa maneh kon gak nggawa blonjo. mangkane aku dipesen mak. Ya apa? Tawar napa mak golek rabi nak. Heeh. Golek wong sing alise ketel nak. Apa? Antepan karo wong lanang, abot karo wong lanang. Oh. Nek alise ketel. Loro nak, apa mak? Golek tangane sing akeh wulune nak. Tapak tangan Sak kore-kore masak. dadi lang enake. Iya. Tapi aja kon rabi nek sikile akeh wulune nak. Apa War? Banci. Balik nang andeng-andeng. Nah, Nek nang dodo aja dirabi. alasane Garai loro nang atimu. Mula nek ndolek wong wedok iku ndolek wong wedok sing duwe andeng-andeng nang bokong. wah andeng-andeng kurang ajar iki. Apa? Artine Andane nang bokong artine ku setia, mbok apa-apa nek iso nglonggono wong lanang, War. ngono ya. Mengkan nek tekane pacaran, aja didelok rupane ayu durung karo apik. Aja didelok dedeke durung karo iso apik. Sing penting Deloken bokonge ana andeng-andenge apa gak? tahu tak buka bokong iki ditampoki aku.
Mak ngomong Ngomong loro rabiya wong sing duwe andeng-andeng Asmaul Husna. 99. Andeng-andeng. Iya. Tak rabi wayahe andeng-andeng nggo pundak. Pundak ana iku. Ana Pokoke lang- kabeh 99. Enggak. Apa? Sing tak rabi 99 andeng-andeng nduk rai kabeh. Boleh kaya penyakiten iki. Ya apa rek? Sik tak- Ya ngono tetep tak rabi. Setahun duwe anak siji. Iya. Tak buak anake. Lho, gak oleh lah apa mbok buak iku, War? Kan ono ndase. Nek makani ya apa? Aku krungu kon jare rabi sampai ping 3. Heeh, Sing pertama iku mati. mati. Mbok apakno? Mbok kei mangan apa iku? Tak kei mangan. Mangan yuyu. Heeh. Mati iku. Mati. Sing nomor 2. Mati. Mbok kei apa? Tak kei bubur sak sendoke dipangan. Sing nomor 3. Tak pateni. Kok mbok pateni sih, War? Rabi-rabi matek ae kok. Ya. Heeh. Wong wedok saiki usume saiki wong-wonge skincare. Skincare. Heeh. Bojoku ya ngono. Apa? Mas, lha apa? Tukokno skincare supaya wajahe glowing. Glowing. Ya. Tak tukokno. Wajah apa jenenge? Ireng. Ireng iso dadi padat. Terus Mas, aku wis tuwek tarik wajah iku lho. Supaya sing kendus dadi Kenceng. oh filler. Gila. Ya. Tak gonang kenderan nang gone dokter Manson. Sapa doktere? Manson. Mendem kabeh kowe. Kok gak mesti sanara. Ayo. Terus? teko Australia bayare kon Entek piro kon? 37 juta. Lu? Tak bayar wong lanang kok. Ya iyalah. Oleh nomor 4. Oleh antriane. Nyonya Tawar masuk. Wah, Wah hebat lek bojoku. Bareng metu ya Allah ditarik wajahe kemendukuren cangkeme. Sik, mulai aku gaekno kanopi. kayak apa? Anek kudanan nak kembeng bocor kabeh. Tak delok bojoku kaya nirati musala ndakno. Tapi Terus rabi. heeh. Rabi ditakoni pengulu. Ya. Mas kawine apa? Seperangkat alat salat. Wis umum. Sak perangkat salat. Piro ngadan seperangkat alat salat e luar? Ana jane arek keplek. Lho kok keplek sih? Seperangkat alat salat iku apa ae sih? Lho, Lah mek aku gak kuat. kok gak kuat iku apa piro Apa regane? sih? Kon nek gak kuat tak tukokno, War. Apa? Paling lak rukuh, sajadah, Al-Qur'an. Bojoku njaluk, maratuaku njaluk sak musolae kok. Bayangno. Para tuamu sing sampel bae iso. Gak mesti sak masjide. Lah ya penganten iku penganten dikarak. Kon anjene MC keplek ngisin-ngisinno. Lho apa aku? Kon kan dadi pranata cara kon Iya. Candra. Heeh. Ponang kemanten kalih lumampah galeyah. Engkang putri cumloro saking angkasa. Candrane. Kaya ndaru jejagengan pindha Dewi Ratih tumurun saking kayangan. Lho kan bener. Penganten kakung sing lanang peketek gebyar brul kaya tebu kobong matamu ngono ah. Oh ya sembarang ngono kekurang apa aku ambek awakmu. Wayahe kemanten lak teko dikoni candhok. Iya. Lah apa aku koni cak kabel muda geblak kesetrum. Wah kon niku. Iya. War, apa ki jenenge aku kekapanane nang omamu, War. Heeh. Aku pas nang omamu to. Heeh. Kon saiki kok atik ngingon-ngingoni kirik gaya apa sih, War? Kene ya. Iya. Genjaga omah minggu kiri enggak apa-apa. Pokok ana gawe Ana fungsine. fungsi ngono lho. Aku nang omamu. Heeh. Barang mlebu nang omamu nduk ndobone pager. Ana kirikmu nang kono. Heeh. Aku tak mopi. tola-tole kan gak ono wong. Heeh. Tak takokno ngene. Tawar nduk omah ta? Hok. Hok ngono. Iya. Gak ono ngono iku aku. Gak ono ya? Gak ono. Aku balik, War. Heeh. Pirang 2 jam aku balik maneh. Baik mana? Kirikmu sik ngono. Heeh. Tak takoni, "Tawar nduk omah?" Hok. Aku resik-resik kebon mburi. Berarti kon Penggawe aku kon sik akeh. repot. Heeh. Tengah wengi jam setengah 11 aku nang omamu. Kon kok iso riwari apa sih? Aku gak kangen kon. Heeh. Kon dikangeni kok gak gelem sih Ya kon. gelem. Aku mlebu nang kono. Heeh. Ana kirikmu maneh. Tak Heeh. takoni, "Tawar nduk omah?" Hok. Ana kamar aku.
Kau ndok kamar. Heeh. Terus ngene, ambek bojone. Hok. Heeh. Terus takon ditawar ambek bojone lapo? Ngono. Lapo kon? Aku olahraga. Matamu Olahraga opo? aku ingkang periksa nang dokter. Iya. Dicocok tes Pak Tawar ini sudah sepuh. Dilarang makan daging kambing. Dilarang makan kambing, iya. Suster ngomong ngono. Apa Mbak? Karena kambing itu mengandung kolesterol. Betul. Kon iki waduh congok pisan. Suster yo congok pisan. War. Kambing iku kolesterolnya dhuwur, War. Kok ndi kambing mengandung kolesterol itu? Kambing itu mengandung cempe. Kon tumun kambing manak kolesterol. War, kambingnya manak kolesterol, gak tumun. Mesti manak cempe. Terus aku dicocok. Periksa darah. Oh iya, tes darah. Tes darah. Tektur mantul gak karu-karuan salah kedaden. Dikai perban. Wah, gak mandi wis gak iso leret. Betadin. Wah, gak makan. Akhirnya Mbak Susi suster sing ayu nggih metode lama. Iya apa? Dimut. Ambek Bu Susi Dimut. terus Mampet metode lama. oh zaman biyen memang dimut koyo ngono iya. Aku mulai balik maneh. Loh, Pak Tawar kok kembali napa, Mbak? Aku pipis gak mampet-mampet. Kon mulai. Mbak Susi moro ngene. Ya apa? Matamu warna. Sik. Aku krungu cerita. Heeh. Awakmu sapa iki? Anakmu pas lahiran iku jare ditolong bayi iku, ditolong Lah bayi. iku apa aku bayi lahir ben mak kan ngomong. Heeh. War kon gak nyambut gawe nak. Iya. Kurang sak wulan bojomu iki nglairno. Heeh. Pakan ono keong nak. Lah Wong apa mak? meteng cek gampang lahir. Kei keong. Wah, hubungane lho apa? Kandhani kok keong nek diabapi kan metu. Terus Bojoku nyambat atine lara, Iya. wetenge lara. Dasare tak buka tak abapi. Metu langsung bejudul ngono. gak mancal raimu kira-kira. Lah mara ngono aku nggo pesen. Iya. Wong wis gak nyambut gawe ado. Iya. Pesen dukun bayi mbok enak. Oh, dukun bayi sing gak ketoki kok. Anun sewu to. Iya. Bojoku jam 3 bengi, setengah 3 bengi nglarani Mas tak gawa nang ngene mbok enak tangga desa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mbok nak. Sapa iku kula Tawar amel bowar dungaren kok nak. Mbok nang ngono. Iya. Lah apa war? Niki mbok bojoku kating lali. Lho. Deken balik bukan iki. Lincake beberno iki lumano nggo lincak. Terus Bareng tak delok lampu dibliar. Mbok ndak buka dastere bojoku dirabang ngene. mbok nak. Ya Allah war, anakmu rambuté ketel war wedok iki. Iya. Bojoku tak takon, "Dik wis metu?" "Durung, Mas." "Lah sing ketel mang opo?" Ya apa rek, Ya mbok nak gak ketok paling. mangkane wong tuwa iku ya apa maneh wong tuwa wedok. Iya. Aja wani-wani ambek wong tuwa wedok. Biru walidain. Ah iya. Wong tuwa iku wakil. Waduh, mandi ucape. Adik-adikku kene aja temen wani-wani. Mandi ucape. Apa? Emak ngomong. Ngomong Mak, apa? aku nak Sidoarjo kok nyambil gawe rokro kasem. Aku nak tak nang Kalimantan, Mak. Terus? Apa nak nyambut gawe? Ya nak, tak dungano gak ana apa-apa ya nak. Terus hasil Mulih ya gak ada apa-apa belas. Mandi rek mak iki rek. kamu yo gak mandiku. Kemandian. Mangkane cocok karo lagune Iwan Fals. Musik endi? Ayo, Iwan Fals gitare endi? Lah yo ngono. Ya. Kapok. Oh, Sik nyam. tak siarne sik. Siarno aku. Baik, hadirin dan pemirsa sekalian, tentunya masih bersama dengan apa itu? Podo Laras. Kalau tadi saudara telah dihibur. Desondi sing nangkap di mati diasawane jelas Tawar Gonzales iki terkenal. Ya. Kalau semua warga Pataan dan sekitarnya tahu Roma Irama di Jakarta,
Kalau saudara tahu yang namanya Imran Sadewa, kalau saudara mengerti dengan Mansur S atau siapapun artis-artis Indonesia, yang satu ini tidak kalah terkenalnya. Seorang biduan yang sudah apa sih ya? Kakek cangkem sih. Kapan menyanyi ku tek-tek. Tak siarno koyok apa iku lho, Bar. Wadah kesuwen. Ayo. Bersama dengan Podolaras. Inilah artis terkenal kita. Tawar. Ya abore entengi. Karemu lo ya apa? Bersama artis terkenal Tawar Gonzales Ijab Kobul. Lo ngono lho ayo Tawar ada. Ayo. Bersama dengan artis terkenal. Inilah Tawar Gonzales Ijab Kobul. Dem. Mantep. Aduh mercone kegeden. Lagunya apa? Sik salah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masya Allah, olehmu salam War, gak ketoro nek kon mantan maling petik. Enak suara. Anjene maling dikongkon bapakmu kok. Oke. Kalau di sana terkenal Haji Roma Irama. Ya. Kalau di sini saya Haji Roma Biskuit. Ye, iku roti yo. Apaan masih roti penyanyi goblok. Sakarepmu. Saya akan membawakan sebuah lagu Adu Domba. Yo, Muspikarawu. Kon ngomong adu domba. Kon ngerti, saiki iki digalakan persatuan dan kesatuan bangsa. Kok kon ngomong nyanyi adu domba? Gak oleh. Gak oleh. Gak oleh. Oke saudara, karena adu domba adalah larangan dari pemerintah. Kita harus bersatu. Ya. Kita akan membuatkan sebuah lagu judi. Duh, malah judi. Kon niku lho saiki bandar-bandar tokol dicekel kabeh. Slot ae iso dicekel kok malah judi. Kon aja muri generasi saiki war. Rusak kabeh gara-gara kon. Gak oleh. Gak oleh. Oke saudara, karena judi larangan agama maupun pemerintah dilarang. Ya. Kita akan membawakan sebuah lagu Mira Santika. Oke. Kon kate bongko arek iki beke. Aduh domba judi apa maneh saiki miras. Santika iku narkoba, minuman keras dan narkoba. Gak oleh, War. Gak oleh. Gak oleh. Oke, Roma Irama gagal pentas. Sembarang kok gak oleh kok dikedemi panitia iki. Iki lagu matamu. Yo. Nyanyi sak karepmu wis. Oke. Lagune apa? Gibah. Hah? Gibah. Wedhus saiki. Kon nyanyi sing liyane apa ya? Gibah iku rasan-rasan. Gak wedhus lagi bas. Gibah budak. Ya weh nyanyi. Laras e. Apa nada apa? Kayak nada apa? Biasae Anu enek, biasa iku B nang cong. bencong. Mengapa kau suka membukakan air sesama? Apa? Aku wedi jelongkop temen kon. Lunyu goblok. Ya. Enak-enak war. Ya wis, Kak. Ayo Cak ya sing satu. Mengapa kau suka membukakan air sesama? Kesana kemari. Hop. Penyanyi pekon. Semujang di seberang lautan, Ya. jelas kelihatan. Kancanya Bermata. tiada kelihatan kejauhan. Ye. Bacok ngono. Lagu sing enak ngono lho, War. Alamate ana soleh iku papat
tandane mukmin anut ing syariat Ya ya. kang dihin Apa? ucape marang wong tuwane kapindho ati Ajare tak ajarno. Yo, ngene. Apa godet-godet disano nge. Ngene lho War. Ya apa? Iki engko acarane gak saiki tok. acara niki kin boten niki tok Heeh. mungkin teng Lembuk Cangik kula nggih malih Heeh. karena ini perintah Pak Lurah Subagri. Ya. Aku dadi lurah gak kaya Pak Lurah Subagri niki tim sukses kula. Kula niki tim sukses e. Aku gak sukses iki sing sukses. Ya apa putuku lah apa kon dek pesarean-pesarean iku lho. Sing milih aku sapa pegeblok ah. Wong liwat iku napa saran kanake sih. Paye lak fotoku kon templekno lah apa foto rongsen kon templekno iku. Dudono Nang penyakit. wit-wit wis tak pakoni nang wit. Kon takoni tulisi gak tawar calon kepala desa. Iya. Tawar sudut WC iku matamu ah. Ya apa rek? Aku kurang apa dhuwitmu ya wis tak dom-domno nang wong. Tak kei petang miliar. Wis tak entekno. Wah, Ana bis liwat tak dat tak kekno wong. Ana truk liwat tak dat tak kekno wong. Wong gak lapo-lapo tak kekno. Sing penting entek dhuwitmu. gak dadi aku. Weh. Meni aku nyalokno gak gawe tim sukses kon aku. Kawan gawe ya gak apa-apa. Gawe tim sukses iki Pak Subagri tak gorono. Solid. Iya lah. Pimpinane Mas apa? Pak sapa? Pimpinannya Pak Polo. Pak Suraji. Pak Suraji ya. Iya. Harus 2 kali loh. Sementing dadi pimpinan iku kudu amanah. Amanah. Apa sing dadi kerinduane masyarakat iku iso dituangkan, iso dinyatakan. Iku sing penting iku. Iki dalange Rohman. Pak Roma. Masih aku biyen dalang terkenal. Mbok ndelok potongan War. Lho, Dalang kaya Ki Rohman iki wis cocok dedeg pawedane. tak buono ayaan. Tung tak dedet. Lho ya. Tapi dalang. Ana kuwi sok temen aku didelok wong. Kon nyanyi lalian kok. Popo ira satu ronggo Popo ira satu ronggo. Oleh musuh kaya wong keluwen War. Lho kok guyu malah dirungokno wong. Iki catur, mumpun diarani elek nggih catur niki Jawa Timuran. Dudono Jawa Timuran. Dipertanggungjawabkan. Gadingan. Gadingan. Ayo. Wauta sang nata nitik kreta guntaka tinarik jaran petang perkara apa tulis sing jalan abang putih kuning lan ireng gadani kusir kacip gadai pecut gumbala geni pecut sing dipentelno kaya kucep pecut betek cepet suarane dalang biyen Iya. kurang banter playune turangga kebat ponang kusir dikepuk bokonge kenek kontole jaran tapo hop iku dalang Jawa Timur ngono lugu Zaman biyen ngono ya. iya nek maneh nuwun sewu ya dalang biyen wis ngaji nahwu sorof. Iya. Menengah Pandhawa munggah gunung ing kono ana Torik lan Turuk. Torik iku dalan mufrate Turuk pirang-pirang dalan. Oh, Aja dianggep Nahwu sorof. Itu nahwu sorof. iku ajarane wong Wong biyen. aku arek pondokane. Iya War. Pondok Tebu-Tebangan nang apa. Wis, Kangge kula Pak nggih idinas siratal mustaqim
Mungkin kembang mangre. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.